اللهم صل على محمد. Bapak, monggo Bapak. Saben malem Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran senajan kalimah namun yen ra diparingi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mengku tangan tetangisan salli wa sallim bajut kemenang ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali nang alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana bisa dicatat dan diingat. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran senajan kalimah lamun yen ra diparingi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mengku tangan tetangisan sekali lagi bajut temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali nang alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana salli wa sallim قد وهدى والآل والأصحاب
اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه.